Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sepuh, sesepuh wini sepuh wonten ing dusun Manggar ingkang kawula bekteni. Dumateng para pangemban pangembrating praja utawi manggalaning dusun ingkang kawula tresnani. Saha dumateng para tamu undangan kakung saha putri ingkang kawula tresnani. Saderengipun monggo sareng-sareng panjenengan sami kawula dherekaken tansah muja syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala karana ngantos ing dinten kalenggahan menika panjenengan lan kula sami pinaringan bagas waras wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Angga kalih sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun ngantos benjang ing dinten akhir. Para kakung saha putri ingkang kinurmatan, kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang kathah jalaran kumawantun ngadeg wonten ngersa panjenengan sami namung saperlu minangka dados wakilipun Bapak Mogol utawi sesepuh rombongan Wahyu Manggala ingkang ing wekdal dalu menika kapurih ngluwari unek-unek utawi ngluwari ujar. Mugi-mugi Bapak sarta Ibu sekalian minangka dados paseksen sarta ujaripun Mbah sinten Mbah almarhum saged luar ing dalu punika. Isinipun ujar utawi unek-unek Mbah almarhum sarta Mbak Nur Laila menawi ingkang putra Dik Dimas Sunat badhe pun tanggapaken ketoprak Wahyu Manggala. Pramila kapinujun ing dinten menika Wahyu Manggala saged dipun rawuhaken wonten ing dalemipun Mas Madiono sak kulawarga. Kanthi sarana ing dalem menika wonten kupate luar. Sarana kupat luar minangka syarat nggih. Niki dijabut sareng-sareng kalih kula. Kanthi waosan sholawat kersanipun boten kagungan utang ujar melih. Nggih. Dipun sekseni sedaya para undangan ingkang rawuh kula dherekaken maos sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar. Matur nuwun. Adicara luaran ing dalu punika lumampah kanthi rancak tanpa wonten alangan sedaya punapa. Mugi-mugi sabibaripun adicara luaran menika keluarga Mas Madiono tansah pinaringan kebagaswarasan rezeki ingkang berkah sarta barokah. Amin. Minangka panutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasirira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Saksapunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Damar Wulan Ngratu seri perangan Minak Jinggolena utawi Rangga Lawe Mokswa. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Hadimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wontine Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Roko Mas Sukawi sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Bagus Ladu Aldiansah. Pangrengga busana katindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gegong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden. Dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gendong Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Juwita Ratu Kencana Wungu ing dalu menika dipun paragani Nimas Menik Widyawati. Patih Lu Gender katindakan Bapak Ambeh Wahono. Minak Koncar kaparagani Roko Mas Andi Prastyo. Raden Layang Seto katindakan Dimas Beguk Wiyanto. Ewontene Layang Kumitir kaparagani Dimas Eko Pranoto.
Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Tuban, Kadipaten Blambangan. Adipati Minak Jinggo kaparagani Bapak Begek Ari Warsito dayun katindakan Adimas Abi Rojali angkat buto dipun paragani Roko Mas Judek Prakoso angkut buto katindakan Adimas Bagus Suyanto Iwon dene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Ronggolawe dipun paragani Roko Mas Anom Suharyanto. Mertorogo katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Wongsopati dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Buntaran katindakan Adimas Riko Saputro. Wontene Sekati kaparagani Nimas Atun Sagita. Damar Wulan katindakan Adimas Bagong Sutrisno. Anjas Moro katindakan Nimas Diah Maharani. Waito kaparagani Nimas Uut Sutriana ewontene Puyengan katindakan Nimas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun dipun tindakan Siciu Arum Somplak Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutresno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Bye.
Nyuwun inggih Sang Crita. Sang Juwita Ratu paduka memani ing jagat musti kaning jalma sinembah para titah sinanjung para priyayi senajan Senopati Aglagule negara Majapahit Sindura Adipati Kediri gugur wonten ing madyaning laga saking tanganipun Menak Jingga Urubisma awa waton Majapahit tasih wonten patih Logender layang seta layang kumite Menak Jingga sikilipun boten wani ngancekake lemah ngidak jerambah kales ning terus Sang Juwita kepareng kula badhe pirembagan kaliyan Menak Oncak. Car Kakang Patih Logender kados pundi? Sang Juwita Ratu kekes penggalih amarga pililar gugure Adipati Kediri Rejo. Monggo pinemu kepriye, Car? Sang Juwita Ratu menawi wonten keparengipun Sang Juwita Ratu kula badhe nyambet ngendikanipun Kakang Patih. Dumateng Kakang Patih Logender Menak Oncak. estunipun kula pribadi ugi nderek angsum bela sungkawa atas guguripun para saka guru wonten ing Praja Majapahit Kakang Sindrorejo ing Kadiri ugi gugur awet tumindakipun Adipati Urubisma nggih Menak Jingga boten namung menika kalebu bojo kula Mintarwati saha Mintarsari ugi gugur wonten ing Aranggana. Mila Kakang menika pemanggih kula kangge mbetengi praja negari Majapahit prayoginipun dipun wontenaken pilihan Senopati. Piye, Car? Pilihan Senopati. Kon dadak milih Senopati niku kamangka kata Majapahit niku sampun geger. Nggih, menawi kedah milih Senopati. Sami kemawon mari kalodhangan Urubisma Menak Jingga ngejor Keraton Majapahit. Keraton Majapahit ingkang Bromo. Car, Nggih. bocah cilik-cilik iso matur sing kaya Menika mung pemanggih menawi dipun tampi. kesuwen, Car. Swen, nggih. Mergo wis ana gantine, Car. Sampun wonten gantosipun. Wis ana gantine. Sinten Kakang Patih Logender? Ora liya Gatut Kacane negara Majapahit anakku Layang Sita. Layang Kumitir Antarjane negara Majapahit. Nggih, Lamun to jeneng sira kok ngerti tandange anakku Layang Sita, Layang Kumitir Gatut Kacantareja. Nggih. Kaya dene manuk srikatan Nyamber walang meleke tanpa sotan campur tanpa lar. Mlebu warung ora tau mbayar. Antropati kok mlebu warung ora bayar.
Ngece sampean. Ora. Ya kan nyata. Lagi to. Aja salah tampa. Rih ning Seta Kumitir ki putraning Kakang Patih Leben. Wong nomor 2 ana ing Majapahit. Dadi duwe asisten pribadi sing Iki mau panderek pribadi. Ngoten nggih cocok kula, Mas. Matur to. Menika leres Tang Cita Ratu. Gegipun Kraton Majapahit kathah saka guru wonten ing Kraton Majapahit menika sami gugur. Panjenengan menika ampun was lan sumelang. Yen Gatotkaca menika dipun angkat dados senopati wonten ing Kraton Majapahit. Kraton Majapahit kula badhe tatahi sak lembaring nyawa kula. Yen mangkinipun kula majeng satengahipun Naranggana, kula sagah dados prabunipun negari wonten ing Kraton Majapahit. Cocok. Perkawis Urubisma Minakjingga kula umpamaken Jitus Jitus iku napa? siji musuh 100 siji layang seta 100 Minakjingga Pundi? layang seta as Leresan Citoran. Kula suwun nan dalem ampun kegelarung-garung wigatesaken perkawis Urubisma Minakjingga. Kula kuwatos sanget menawi panjenengan mangkinipun badhe nggagaraken saran dupatan panjenengan. Perkawis Urubisma Minakjingga sauger kula mangkinipun ingkang dipun wisuda pinangka senopati perang wonten ing Kraton Majapahit. Kula pribadi badhe cumangkah wonten ing Kadipaten Blambangan. Mesah yudha kalian tiang-tiang Blambangan. Napa malih kok namung Urubisma Minakjingga setunggal. Bebasan jiwu kula mboten dikri. wah jiwu di Oke, jiwu ki apa siji musuh 1000. siji musuh 1000 Nggih. siji sapa Ayang Kumitir 1000 Minakjingga. saya menang sapa Lho menang Kumitir. Minakjingga kula adepi kula jeboton mripate. Yes. Kula sogo irunge. Jos. Kula sikut rambene. Yes. Kula ketak sirahe. Tak. Minakjingga nangis. Tutuke biasa Tutuki sirahe. jegal sikile pisan Sikut mlayu tenan. Gatotkaca Nggih. Durung kelambah kemawon bareng kula keprungu aturipun. Si layang Seta lan Kumitir kula melu seneng. Nah, matur suwun. Anggone sabela Praja Majapahit. nggih Kalamun ketemu Minakjingga. Bebasan Jitus. Mon Siji musuh 100. nggih Siji layang Seta 100 Minakjingga isih menang layang Seta. Boten benten kalian Kumitir. Oh, Antareja. Jiwu. Siji musuh 1000. Siji layang Kumitir 1000 Minakjingga isih menang layang Kumitir. Minakjingga tak ketak. jegal sikile beda Nanging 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 Seta Kumitir. nanging menapa Nalika Praja Majapahit digempur dening musuh ya Hadipati Blambangan Nggih. Urubisma Minakjingga. Nggih. Campuring prakana ing Aranggana. Aku ora weruh irungmu ning medan loko. Iki aku percaya. yen ngaten panjenengan menika mboten Mboten mangertos ngertos. dan tangge layang seta layang kumitir gegeripun Kraton Majapahit kula wonten ing Aranggana Mang kalih prajurit menika nanging Mang rening kathah prajurit ingkang majar rumiyin menika prajurit kula teng wingi pun prajurit yen mangke prajurit menika kawon nembe kula maju Tan bentenipun kula mo. Kula menika rak kajibah. Niagaken prajurit-prajurit Majapahit ngangge gelaripun perang. Samudrara, Sinupit Pura, Murid Pinebo, Garuda Layang. Kula ngertos tata perangipun tiang-tiang Blambangan. Ora napa-apa. Lah. Kenging menapa kula mboten majeng wonten Aranggana mo. Bapak apa di Sebabe kula niku kemutan melingipun Rama. Piye dawuhku nggih? Toter, yen to kowe ngadepi wong Blambangan, dina iki aja yo nggih. Sebabe napa mo? Sebabe iki geblake nyaimu lah iki lho. Lah iki wong gemi dawuh jenenge. Nganggo peta teman masaking pingking prajurit kula Pancen ilat kuwi dudu balung. Lunyu. Nyuwun. Kuwi papadanmu ora maton. Atau kados pundi? Mergo apa? Nggih. Kalamun kowe ning maju ngarep Nggih. musuh karo Hadipati Blambangan, kowe mesti bongkol kowe dhisik. Jeneng perang nganggo peto. Anggo peta aja nyak ora awur. Di
men aku percaya. Nggih. Pandhen layang Seta Kumitir kuwi jaduk. Saiki upama dijajal ngono. Lho. Dijajal. Pangduma prajurit Majapahit. Gatotkaca Antaraja Majapahit kok dijajal. Sapa sing wani? Sinten ingkang wonten kalian Gatotkaca Antaraja? Golekno sing jaduk. Sing jajal layang Seta layang Kumitir kuwi pawongane ora nate glot. Uga ora nate perang. Ngece ngono. Apa ngece? Lho kula niku Senopati Majapahit. Kula gole Kraton Lho Majapahit kok kaya tiang-tiang sing rucah sing mboten nate perang. Kang Jaduk Jogdeng Samanadeng prajurit sedasa mboten napa-napa. Kuwi wis umum. Umum. Nggih. Nek sing jajal ora tau perang iki ra umum. Sinten-sinten iki musuh sinten? Sapa Cak? Heh? Kula. Sampeyan. Kowe Cak. Nggih. Mo, legan golek momongan. Lha niki. Adep Adep bro, nggih. Adep. Adepi. Maju Cak. Tak taker wareg. Udah sini Rek. Tabani siji loro telu kudu maju. Dua tos. Gotos. Oke. Siji loro telu maju. Saiki iki bos. Siji loro telu maju. Malah mundur. Maju napa mundur? Maju. Maju napa mundur? Maju. Batrok niku. Siji loro telu maju. Siji loro telu maju. Tempe. Ora wani kon yo ora wani. Kula niki ki ajeng paman nika. Isen kok. Piye? Boten ate kula niku mboten wani. Sing mbok karepno piye? Kula niku tasih mudhu taruna lho kok. Kok gelut kalian tiang sepuh. Menang boten kondang, kalah gedhe-gedhe. Deres. Angke. Musuh tuwa kalian. Kedaipun. Tuwa musuh tuwa. Wong menak koncar. Nggih. Sijine sapa? Heh. Wah, Lah niki pun cocok. Tuwa musuh tuwa Lah kok. niki imbang kok. Entuk garapan. Oke. Abane le. Maju mo. Ayo oleh tanah. Maju mo. Abane le. Nggih. Siji. Loro. Telu. Maju. Ayo. Woi. Jurus bango silat cimandi. Mireng. Jurus bangun nyucuk ireng Silat mutul. cimandi. Siji. Loro. Telu. Jurus apa, Bang? Jurus erang silat cikampek. Ditik-itik. Siji. Loro. Telu. Ya. Mau? Jurus napa, Jurus Bang? apa niki? Jurus napa, Bang? Jurus cilacilu. Lu cilas dulu, Bang. Bingung ya. Maju, Bang, maju. Maju, Bang, maju, Bang. Satu, Bang, satu, Bang. Satu, Bang, satu, Bang. Boten prayogi kami Gubras sampun pedhapi kados ngaten. iki nyuwun pangapunten Sang Sita Ratu. Pate lho. Gawuh dalem. Kok wonten tamu. Pun dirampur. Akhirnya rodok beleleng-beleleng. Sebabnya apa, Bang? Kok bangket ya. Ora ana udan, ora ana deluduk. Merodok tanpa larabang. Kaya utahe banyu jroning gentong. Wah, gitu. Ora samar. Loh, nanti tepang. Kok tepang, Bang? Menawi panjenengan boten pangkling kali sinten. Kula sinten? Suwe ora tau jamu. Jamu oyot Sambirata. Maksude Suwe ora tau ketemu sepisan angka buta, angkot buta. codot, Cocok. cocot. Kula nggih boten pangkling kali sampeyan.
kula mboten pamrih kali sampeyan. Ah, ora tau ketemu Lho wis. lho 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 wong lawas padha mawon. Jajal sapa? Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong blimbing. Saya mau. Suwe ora tau ketemu pisan karo Patih Lopeking. Laiku Ginahno. suwe ora jamu. Nah, jamu pisan godhong tero. Maksude suwe ora ketemu pisan Patih Lokenong. Patih lu gendhe. Apate lho angkat lan kowe angkut. Nggih. Ana wigatine apa dene kowe sekarone suwaning Praja Majapahit. Gusti Patih Gender ingkang minulya. Nah, Napa sebabipun ngantos kula minggah wonten ing pendhapi kraton Majapahit Jalaran ing dinten sakmenika kula dipun utus kaliyan Guru Bisma Minak Jingga kinen ngaturaken nawala konjuk dumateng Sang Jwita Ratu Kencana. apa cukup aku sing ngaturake? Nggih. Nah, yen pancen kaya ngono Sang Jwita menika utusan saking Blambangan angkat buta lan buta sumedyanipun badhe ngaturaken nawala konjuk persaudaraan. Sampeyan nggak salah tanis. Sira akeh tolak akeh. Sang Jwita Ratu Yen pancen sedyamu arep ngaturaken nawala. Wong sadurunge nawala kuwi ingsun tampa. Apa sira wis mangerteni tujuane nawala? babar pisan dereng Sang Jwita Ratu. Jalaran apa angkat? Namun to tujuane nawala kuwi mati. Pisuaran agung bakal tak bubarke. Sira mirunggan iki kalawan ingsun nek kapukuran. Lamun to ora mati. Enggal-enggal aku iki dimen kasineksinan sagunging sentana nalikaning bojone mojo. Aku wis Wakil ratu. Ini, tinggal. Sing gowo layang joto sene. Jotos. Mateni wong. ora pendopo kraton Majapahit ana wayang otok-otok. Putra panjenengan kok Sing gowo layang sepisanan kok. Jotos to. Jotos kok. Jotos iki. Yos kawas. Anak sampeyan tanggap sasmita. Sing gawa layang teng angka 2 dijotos. Apik. Ngoten niku jenenge bocah pekok. Bapake gendeng, anake stres. Iku jenenge trampil trengginas. Boten trampil.
Lah ana angkat buta angkut buta. Niku namung caraka. Wong klamar niku pindhanipun tiyang jejaluk. Diparingi matur nuwun, ora diparingi ya ora apa-apa. Apa meneh gedhe iki mau nganti tamu dijotos dening Seta lan Kumitir. Yen nganti perkara iki dingerteni dening kawula ana ing Majapahit, bahkan prosotake asmane Sang Dwita Ratu Kencana Umagrapa. Majapahit menika godhahe kasusiran. Kedue kasus sastrane garing agung. Mila nganti menika tunggak waru kula mboten melu-melu. Prajurit! Ayo ngadeko. Angkat sanjata. Mlawat kono ing palagan. Rewangon anakku layang Seta layang Kumitir aja nganti didadangkan buta-buta. Budha! Monggo. Kowe sing tak perintah kalau malah perintah aku iki karo piye? Wakile ratu sinten? Aku. Nggih, monggo. Ngono minggir. Minggir. Kabar kekayan panjenengan menawi penglamaripun Minak Singga dipun tampi kalian Sang Dwita Ratu Kencana. Iki di supayane Minak Singga iki cabar. Kepiye carane awake dhewe kuti budaya. Mila saya menika saged mboten saged utusan saking Blambangan angkat lan angkut buta kudu dibalekke. Siaga kene prajurit. Prajurit maju sak jangkah ana pengarepan. Ora ana sing tak pitaya mbudalke prajurit-prajurit ana ing kraton Majapahit kejaba kuwi. Tindakke. Wis tado. Kabeh para tantomo. Yoga makaryo. Ngesti sanjata lumaksa lumagita-gita. Tanjo! Balik ki wong Blambangan, yen perlu pateni siji monggo siji. Tanjo! Aku
Thank